Ibu wis tak silehno sertifikat pake nggo golek dhuwit, Sukma yo ndang digoleki, nggo ndang disaura nang sekolahane. Sok-sok ya dindani anak wedok iki kok ngladrah. Tak kandhanane sik cae. Cae kan anu apa? Ngunten tak telepone sik. Cah, bundamno wong kenal. Ning ditetekno dhuwit, Nggih lha engko selak tutup ben biasane. ditermak damis. Iki kan jam sakmene paling dibuka ya, Mak. Memanggili gak kena. Aku kita di nomor ngatini kan ngomongnya lagi ngonten jajal lek menawa. Nomor ngatini ya. Jajal mel. Nomor ngatini ae iki. Gue ben diweno dekne mau ngonten ngono lho. Anakku yo ngladro. Iki ditelepon yo padha ae iki. Ndekmu sing nomor sing mau lho, sing ndek mau lho. Lah niku pun berdering sakjane, Mak. Cah iki marai yo Pun diangkat sih. Mak. Lho, kowe ngonten no. Ya Allah, iki lho Bu, iki nek iki namung nggonku iki HP-ku. Ku lho Bu, ape ngomong lho lho. Iya, piye duweke wis entuk urung, Bu? Piye? Lho tak silehno sertifikat nange Piye lah nduk kowe iki Ayo lho nang piye? bank, ditermak damis engko. Lah piye, Bu? Wis entuk duweke urung? Piye kowe gak ngomong Dek nane kok Lah aku gak ero, Bu. Aku mesti serbu kanca-kancaku ki kudu tanggung jawab. kok jegideg ae nang mah ora ngomong mbek wong tuwek. Lah piye, Bu? Duweke tok kondi? Lah ya iki lho engko ditermak damis. Tak silahno sertifikat nange. Bedoke iki meng ape tak go nang bank. Lah terus apa neh? Engko adol sapi yo iya ndak ndang langsung entuk dhuwit. Adol sapi ki yo suwe. Lah yo iki Gak iso. piye? Utang. Lah yo iki tak gawa nang bank sertifikate jenenge apa gak utang? Paling sok Senin. Lah piye, Bu? Lah yo iki lho. Sok Senin paling duwite nek cair. Lho kok yo gladrah. Iya. Lha kok yo gladrah kok Lah yo aku gak ero, Bu, nang ndi? Mbah mbah, aku ki komet ngrasakno kowe sakjane aku ki ya wis rada tenang kowe ki mergawe. Iso ngewangi ibuke, tuku bensin apa iso tuku dhewe. Kok malah dadiane koyo ngene iki lho piye iki lho. Kowe iki gawe tangise buem ae. Lah aku yo gak ero iku nang ndi duweke. Terus piye? Lah yo sok Senin nek gak sok kanca-kancanem gurunem kandhani nek gak sok Senin yo sok Selasa cair paling duwite iki engko diterno Mak Damis nang bank. Nang bank ngarepe Mas Dimas ku lho. Nang kono. Iki jarine piye? Lah yo nek gak sok Senin sok Selasa. Maksude ngene lho Mbak, Lah Dek aku niki. duwe kondi. Lah ku ngono. Lah yo iki lho. Maksudnya nggo bayar kuwi apa ngono lho Mbak. Iki engko bar iki engko tak cairno nang bank. Engko terusanku karo mlaku karo didolo sapi pakem. Duit semono kae ki ora duit sithik. Mulane kowe nek dikai kepercayaan wong ki dienggo sing ati-ati aja ngladrah. Kowe yo malah gawe susah wong tuwa kowe iki. Ya Allah, Bu. Ya aku tak ndang budal nek engko selak tutup bange piye. Yo wis aku ku pendanganmu, pendang iki peng nyarno iki nang bank. Ku selak tutup. Ya Allah. Aku ki dadi anak tak nyusahno
Lah yo mulane sing pinter. Aja pindho neh kowe. Lah aku yo gak ero ibuku nang ndi ilange. Ya wes, pokoke tak ae budal. Ya pokoknya kudu entuk duit kuwi. Besok dikon joli aku. Ya wes, pokoke tak budal. Ya. Tapi tak prank. Piye meninem? Dek guyang-guyu piye lah maksudem? Allah, bocah kok ngono. Prank, Bu, prank. Walah yo. Piye maksudem kowe iki maksudem piye? Guyon. Ya Allah. Guyon piye leh, Ma? Omongane lho sing tenanan kowe. Prank, prank. Ora tenan. Ya Allah, Ma kowe iki tenan. Maksudem piye? Pak Sukar piye ngendi Pak anak? Aku sing sekolahku tahu Kurang banyak ajar. beda. Aku tahu penting ya. Bocah sodron. Jebeleni neh, tak nggawe susah wong tuwek. Malah guyang-guyu lah aku lho mbek Pak ambek nange tangisan guru-guru kowe. Bocah kok iso Prank, guyon-guyon ora tenan. Ora tahu aku nyekel duit. Ya. Lah kowe gak dadi bendara. Ora. Lah kowe nang WA nemu dadi bendara jare 10 juta ngono iki. Lah mau prank kok. Oh, bocah Lah kuwi pake piye kuwi terus kondo Pak? jadi wong lho nangis, doe nangis sih, Mak. Doe lo nangis pas sam. Ya Allah. Oh, alah, bangeten kowe yo. Ora aku sampe bingung aku mantakne. Prank iku lho. Sukmae cah Gak tenan, gak tenan. badrun esuk Iki aku. anu yo, kowe anu kowe iki. Pura kowe mbek nangis. Sopo? Mak, sama Mak jenengan dituduh Sukma. Jenengan dituduh Sukma. Mak. Mak, adek dikon mae ngono moro-moro. Dikongkon. Mae. Ki dikon mae yo. Kuwi dikon mae tenan. Sama Mbak Meldi. Wo. Bocah sodro kabeh. Mae. Aku nangis. Pak kandhani Pak. Terima kasih ya. Terima kasih ya. Ben aku malah aneh aku iki yo gak nyangka le Sukma sing WA iki. Suwe-suwe copot jantungku mergawe nang kene mae. Bae nangis bae. Ayo kandhani karo bangun. Ya wis, aku tak kondo nangis. Dari situ sertifikatnya. Prank. Lah kandho kowe. Ora balekno kowe. Ora balekno ora nangis. Ya Allah, Mak. Mbokku nangis sih, Mak. Mbokku nangis, aku nangis. Yes. Rasane hatiku ya Allah, Mak iki kok enek iki. Ndek apa lek nek sekongkol mbek Sukma cah loro iki emang pas aku nang mburi berarti cah loro iki bereng iki anu mbek make kuwi. Pak ku nyepal kletong. Mak mriki Pak. Pak ku nyepal kletong. Mulai. Oh ya Allah. Ya. Nanti mengong. Mangkene namah jeng jero sumpuk, Guys. Dipasang ini dikakno krek-krek suarane dadi kok gak ngono. Mungkin iki tukang anu kok wartawan kok. Ngono kuwi Guys make. Bolak-balik digawe nangis make. Bolak-balik aku. Ya Allah. Tapi sing anu kene yo gak mengirai malah ditukokno mesin cuci kayak iki juga mengira sapa nyanani. Lho ndek apaan lho nek nganu ambek Sukma. Pak nelit. Pak nganu. Pak ini Pak Kretong, Guys. Gaweane yo ngono ki mendino. Nah. Nang rene diluk nang. Mak mendino. Makku ketok yo nak karo doe bereng jarene.
Ketoke nang maetan iki. Nang kono iki ketoke meng. Nang kono lho. Mak ki meng nang mah kono. Nang kono. Ya wis ae. Kene ora nang kene kok kene Padang. Mari kang kok peteng. Malah nang. Tuh diawe iki. Iya, mak lha piye? Nek ero aku diawe timbang dibengoki. Kok kowe ngono kuwi? Apa lucu? Tangisan ini pawan kok ditenan. Tapi ki cekel dhuwit iki yo medeni. Nggih mak aku wis lina tambel kok. Nggih mak malah tambel. Tekok iku lak nek dereng diduki. Ah dadi bendara. Ngerti ki, Mbak? Nggih. Anu kamu lho, Pak ngenteni nang. Kok budek ki, Mak? Budek apa-apa, Mak iki cangkem kan ro. Nggih, Mak. Lihat yo, Mak. Ya, Mak. Cangkem ro. Lihat yo, Mak ya. Aku gak kok seneng ora apa. Anakku kok kayak apa-apa seneng tenan, Mak. Walah Mbak iki. Alhamdulillah, Mak. Tiga senenge Mbak Yani iki. Duwe mati. Amin. Pokoke Ya mandame duwe akeh. Mandani. Tenan ndak wong ayune ngene iki. Ya Allah, ya Allah. Banget. Mor pamane 10 juta tenan ngono tenan mor. Tenan wis. Bredel aku. Mari ki Pak pingarap Pak. Ah, wis Pak, saurunge aku ya matur nuwun Pak. Iki wis tibake tak balekno. Gak sida putu 6 kuwi Sukma. Delalah ngeprank. Iya. Ngeprank ki maksudnya apa ya, Pak? Ngeprank ki maksudnya mblithuki. Mblithuki dhek iki yo gak tau nyekel dhuwit, yo gak ngilangno dhuwit. Lah mblithuki kuwi sing ngakon sapa? Ya iki Mak Dame sing ngakon mblithuk. Aku ki berarti aku ki yo kena blithuk, Pak yo kena blithuk. Doe yo kena blithuk, kabeh kena blithuk. Nangis ku yo, Mak yo. Ya Allah, Pak wis ya Allah jenengan. Nggih. Sempurna. Biasane. Kasih orang tua tiada nggih. Kasih orang tua tiada batasnya, kasih anak sepanjang galah. Ya tenan mak aku wis pokoke Ora nek watese wong tua ngresnani mbok ora duwe apa tetep dikasih ya. Iku lah perjuangan wong tua. Mbok ora duwe apa ibarate duwene kuwi yo nyoh. Wong tua bersama. Jenengan nek saged napa tak kengken nyukani emas, tak kongkon nyukani napa ndak boten gadah, Pak. Caleng-calengan ngoten boten enten. Jangan hoplah, Mbak. Calengan ya. niku nggih sapi niku mak pamane sapi mengke kan disade nggih disade niku kan mengke nggih wong disade niku engko ditumbaske melih sing alit ngoten Pake kan sapine kan nggih jalur-jalur to niku mengke diopeni melih ngoten dadi nggih nggih Dadi mbayare lamben dina paling ya 6 bulan pisan, mboten 3 wulan ngenteni sapi niku gede kados kula ngoten iki le Pak. Wis ora bayar engko nek sapiku gede kadang bayar. Ya wis muga-muga sehat ya Pak ya. Wis orane pokoke ya konten-konten kali iki. Wis pokoke Pak kena prank. wis kabeh Syukurane ya, Mak. Nggih. Iku mau blithuki. Nangis Mbak, Mak Dame. kabeh do kena prek wis to iki mengki yo ya apa nek mbek anan mbek Sukma Kena iki, kabeh ngono kuwi oh Ya maaf ya maaf. biasa Drama iki drama Ya Pak iki Allah, drama. guys, Timbang ranti drama kan drama sing kene kan seringane kan nangis Pak aku seneng. Mbokmu kan sangat menghayati dengan tangisannya kan dia menghayati. nggih lho seorang orang tua itu tersentuh mak maksudnya ngoten Walaupun dia tidak mendengar ki eneng ngopo yo cerita opo ndek niki ngrungokno ngono. Dadine yo wis lah bae kan krungonane kurang guys, tapi enak wong ngomong ndekne mudeng. Mumpun, Mbah. Sepurane nggih, Mbah. Kurang sepurane tak tidak tak kayu popoe Mboten apa. Pak sepurane lho, Pak. Nah, kula ndekne iki jan teng HP niku. Tinapake. Niki lho, madang sampean mangan ora. Ora sebut dona aku ki anakku ora sebut dodol murah mari aku.
bloke mbake niku lho sus sing bloke niku. Anak itu seneni damai. Enggak, enggak. Yo anakmu dhewe ngono. Kuncari galon bring arepe apa boyak Sing aku. wingi niku lho, Mak, di anu ni gorengan niku Mangan, pokoknya mangan penggal. Apa boyak aku. Mur sesuk bae krungu mur wis aku ape mur aku nyiksa kowe aku kok genten aku disiksa. Mur aku le. Lontong upayo rasakan. Lontong. Apa? Aku iki ya Allah gak iso bayangno tenan ya Allah. Wis ya. Entek atiku rasane. Ya Allah, Mak. Aduh. Aku lebih ini apa? Sukses ya Mel. Sukses ya kita bidu ya. Siapa nek rencanamu? Canene. Aktor, aktris, nek kabeh aja mbok padakno. Paketan nek matan yo konangan. Aku berani mampu kita. Berarti aktornya Beto. Iki lho Mel. Masuk kono iki, Mbak. Ora tahu ya kowe nang kene. Pinggir kono ya pinggir ya wis. Oh, kok dikokon bayar kono. Aja ngarepe Pak. Ora seneni wis. Ayo mur, rupae lontong ae mur kok. Masak. Ya ku bentuk daster mur. Terus diopahi pemirsa ngono kok. Nggih, Mak. Kulo ndak nganu le Mak Ora ya. usah njaluk opakku, njaluk opak pemirsa. Aku sing ngeprank, sepermisa sing entuk, sing ndek ide Mama sing entuk sing diprank ngono lho. Aku golekno kaya kowe ora kok dikek dhuwit. Ya Allah, Mak. Amin. Jadi kon amin ya amin aku. Aku nek tak prank, kok pemirsa kan enek wong ngirimi duit. Lah Mbah ini ide dari siapa? Mel-mel Mbak Dila. Sing Dila ra entuk. Mbah Kemi sing entuk. Berarti kan layakno sing Diprank. iya. Untuk apa? Lah berarti pakai entuk memang di sosmed itu tidak luput dari hujatan. Ya wis dhewe sing penting untuk konten. Nah, kuwi sing penting, Mak. Nggih. Wis untuk konten wis seneng ya ora ketang hujatane beda ya. Gak nek kowe nek urung entuk konten, ora bekerja kowe mau jenenge. untuk 100. Yo. Berarti calon iki 100 ki 100 ngono, Mak. Aku nek aku kami suka ngepreng-ngepreng aku dikek daster. Mur ya untuk duit, untuk daster, ora untuk duit kok ngene endah rate kono. Oh winginane to. Langsung. Nek saiki sesuk-sesuk entuk kan. Heeh, menawa entuk. Amin. Kok ora amin ya dikon amin. Nek lek Damis kok bagian Ide. mau tok, Ide. ide karo kena hujatan karo entuk konten. Tidak memikirkan rakyat Jelata. jelas. Los. Wis ayo tak lontong ae wis. Mel lontonge Mel. Tukang syuting lontong. Wis ayo. Mesti kok keteno. Lontong Mak, bungkus. Pak Sukar, Mbah Sukar, Pak Sukar, telu. Nek wong ki pangan kene ae paling. Nek tahu susur, tak susurane cangkemku. Walah, lho. Lombok endi, Mak? Kelas Mak. Aduk. Ya Allah, tidak abdol makan gorengan tanpa Tidak lombok. pakai lombok. Setan mau. Ya Allah, lombok setan ini bungkus pinten. Oh, berarti tangan. Berarti bungkus mang bener telu. Tahu susur, guys. Jangan.
Singgung kok kaget tadi. Kok Apa nih? Nama. Coba tak jujulin nama. heeh. Aku tak. Kalau nggak dia, Nama kowe. Bungkus saya. Jadi mangan bebas gamis ngono kae mau terus budal rene iki. Terusan mawi aman. Lontong apa kowe? Napa nek gak kecap? Kecap. Coba pangan kene, Mel. Minggu sahur. Minggu. Sambalnya pisah ya, Mbak? Jadi pinten iki? Nyok kowe papat mbae siji, tak sukar. Terus badok kowe. Kowe mbek Dendi ya kowe. Lo papat, Mel, Bil, 6, jenengan Masa? Malah kok. 6, Mbak. Alhamdulillah guys. Aku baru mau ampak. Foto kalian di bumi. kalau es Dek, Adek. Guys, sambel tahu ini tahu susur ambek lumpia. Tempenya mboten nonton, Bu. Kan bareng debut. Bayar. Pak kula kaya es ta. Kaya paling es. Ah, anak wet. Ah, nyoba Ini biasa lah, Mbak. Kok iso sampai. Mangan, orang ngurusi mel-mel ngono di syuting mangan kemenyek ora sah. Kemayu. Rumet mur. Rasa njaluk mur moh. Pak pangan dhewe ora enak mur. Lewat beliau. Awit amplop. Serti prank sakno. Ya mama, antong ngedi mak, aku tenang antong ngedi mak. Lontong luwe nak ya Allah. Nang karo bisa tampang lho ya. Siapa? Kira pesan saya enggak. Masak apa aja. Heeh. Ini pangsanya. Karo karo. Kayak info tak ada sini. Sampai mana sampai channel Jawa dulu aja. Ya parah dong. Aku kecebol. Mangan aja kita kena mbak Eka. Wah enak. Mantap langsung mau sing tuku akeh iki. Apa? Gila kita. Nah, Kowe ngomong halo apa wiris lontong? mantap pemirsa. Espresso. Mergene cukup sak menae ya. Dadah.